TVRI bekerjasama dengan Sekar Budaya Nusantara mempersembahkan pergelaran Wayang Orang. Selamat malam para pemirsa dimanapun Anda berada. Jumpa lagi dengan Sekar Budaya Nusantara yang bekerjasama dengan Televisi Republik Indonesia untuk kesekian kalinya hadir di hadapan Anda semua. Pemirsa, Sekar Budaya Nusantara pada malam hari ini akan menggelar cerita Gareng Jadi Ratu. Untuk itu di studio telah hadir Ibu Nani Sudarsono yang akan mengulas filosofi atau pesan moral yang terkandung di dalam cerita Gareng Jadi Ratu. Selamat malam Ibu. Selamat malam. Saya ketawa dulu karena ceritanya ini lucu sekali ya Bu. Tapi yang terpenting Ibu dalam cerita Gareng Jadi Ratu itu ceritanya kan Sembodro hamil nyidam ingin memakan Baderbang Sisik Kencono ya. Itu sebetulnya ikan bentuk apa Ibu? Apa ada atau enggak gitu? Saya juga masih bingung gitu. Jadi kalau orang sedang ngidam ya, sedang mau melahirkan anak itu biasanya permintaannya macam-macam, aneh-aneh gitu ya? Aneh-aneh. Dan kadang-kadang orang suami itu lalu terus jungkir balik mencari apa yang diinginkan, sedangkan kadang-kadang susah didapat. Tapi sebetulnya apa yang diminta oleh Sembodro itu sebetulnya suatu angan-angan saja. Jadi setiap orang ibu itu kalau ingin melahirkan tentu doanya itu selalu yang terbaik bagi calon anaknya itu.
Jadi Banjarbang Sisik Kencono itu Ya, nggak ada jadi ya, Bu, ya? namanya kalau ceritanya Gareng jadi ratu, itu kan sudah lucu nanti ceritanya. Tapi sebetulnya juga identik judulnya itu ya Badir Bang Sisik Kencono. Badir itu namanya ikan, lalu bang itu abang, Merah ya. merah, nah, abang itu merah, jadi ada makna simbolik bahwa kalau andaikan dia lahir lagi itu supaya punya rasa keperwiraan yang tinggi. Sisiknya Kencono. Sisiknya Kencono, Mas, ya. berarti mas. Jadi semuanya, budinya, tingkah laku, perilakunya, pikirannya, semua itu serba yang bagus. Artinya Kencono emas. Mana ada ikan yang warnanya emas, itu dari emas dan Sisiknya susah, emas, sisiknya dari emas. Jadi itu hanya suatu angan-angan saja. Angan-angan Sembodro supaya Nah, kelak supaya anaknya kelak anaknya apakah putra atau atau putri putri lahir. itu punya sifat yang baik dan luhur budinya, dan itu diminta kepada suaminya Arjuna. yang Lalu, itu waktu itu menggunakan ya, dia jalan disuruh mencari ikan dengan menggunakan jolo atau Jolo Sutro. Jolo Sutro. Nampar Jolo itu Kencono. adalah Jala, untuk ya. aljala, untuk menangkap ikan gitu. Nah, Jolo Sutronya itu artinya juga ada maknanya, Mas. maknanya ada ya, Bu? Ya, Bukan kalau jolo ketika biasa sekedar kan ya jala, dari tali itu, Iya. lalu dari apa namanya, ikat-ikatnya dari besi itu. Tapi kalau ini kan Jolo Sutro, itu juga suatu simbol bahwa untuk bisa menangkap ikan yang bagus itu kita pakai jolo yang sutra. Berarti sutra itu halus, kelembutan ya. kelembutan. Artinya juga suatu simbolik sopo wae yang jadi orang tua kalau mengasuh anaknya itu hatinya harus selembut sutra. Kalau kita salah-salah mengasuhnya, anak itu bisa rusak. Iya. Jadi itulah yang sebetulnya betapa apa itu permintaannya Sembodro itu sebetulnya simbolik. Mengertiannya aku punya anak, mari kita berdua mengasuhnya itu dengan sebaik-baiknya. Hati atau budi yang luhur dengan rasa yang halus seperti sutra. Tapi kenyataannya si Arjuna itu menerima itu dengan mentah ya. Iya, akhirnya tapi dia bisa akhirnya tega, juga itu gitu juga ya. ada maknanya bahwa siapa yang bisa menjala, menangkap ikan tapi jalannya itu rusak, ya, sobek, Iya. itu akibatnya harus taruhannya nyawa. nyawa. Nah, kebetulan Gareng yang Iya. sobek jalannya, terus dia harus dicemplungin di bengawan itu, di bengawan kanggo. Nah, itu juga ada maknanya. Bahwa kalau kita tidak hati-hati mengasuh anak itu, suami istri dengan baik, korbannya itu juga lebih berat. Bisa jadi nyawa, bisa anak itu rusak begitu. Jadi itulah yang sebetulnya. Ya, di sisi lain Bathara Kresna ya, pamomongnya para Pandawa itu menjelaskan bahwa pelanggaran-pelanggaran yang dikarenakan oleh Arjuna itu Adigung juga kan termasuknya membunuh si Gareng. Akhirnya akibatnya sebetulnya juga untuk Arjuna sendiri, aku bukan belain Arjuna Mas ya. Sebetulnya juga Arjuna itu juga emohoyo kan. Iya. Jadi sehingga dia meninggalkan tempat karena untuk bisa memberikan hukuman juga tidak tega, termasuk Semar juga meninggalkan, sehingga akhirnya mereka memprakarsai sendiri oleh saudaranya si Gareng dicemplungin nanggali gitu ya. Tapi akhirnya ada faedahnya juga. Akhirnya Garengnya ditemu sama Sembodro di kali, di pinggir kali, terus malah jadi raja ya. Iya, nanti ceritanya jadi ceritakan sekarang. Kita lihat aja di ceritanya aja ya. Matur nuwun Ibu atas ulasannya. Demikianlah para pemirsa pesan moral yang terkandung dalam cerita Gareng Jadi Ratu. Untuk itu, marilah kita saksikan bersama-sama pergelaran wayang orang Sekar Budaya Nusantara. Kanthi sesanti Joyo Joyo Wijayanti Rahayu ingkang pinanggi. Suteng Indra
Sembatra Kadyahat Sari Kula pun abdi paduka sinuwun. Manutasun manjing jroning Kula atur emot sinuwun. Tilanem sari lamun tanpe sanyande satu warga Mas Mustika
wang yen ora bisa ngerti lamun liru pecating nyok aduh Sembadra memani ing ati Kula aturi emut. Emut. ayo sun bancinde ndak marocong sun lelo-lelo dadi garwa Prameswarya Mas Sembadra Kula pun abdi paduka. Kula pun patih Krida Darma. sop Emut. Krida Darma wis batal saged Waduh ketiwasan Trio mangun kung Waduh piye to Pati Pati awak leno kanton yen kantus somku setia utomo Jagat Dewa Bathara Welata nganti lirwa sapanduran lamun to akeh para nayok lan prajurit kang padha marak sibuk. Aduh ketiwasan. Isin aku Pati. Sejatosipun Sinuwun Prabu menika menggalihaken sinten? Nah. Kok tansah gandrung kapilangu kalian satunggaling wanita. Aku iki duweni rasa tresna gandrung kayungyun Kalian sinten? karo sawijining putri kang endah Sulistya ing warni. Wah. Ora ana loro, mung siji. Wara Sembadra Pati. Weh. Sembadra sing bakal dadi garwa Prames kuwi sing tak ayunan. Nanging Pati ngerti yo. Kados pun. Tresnaku ora bisa tak kibatake tumrap Wara Sembadra. Ngerti yo? Nggih. Dina iki sira tak utus siagakno prajurit sakcukupe sedya dama kegaman sakcukupe ngawat-ngawatun aku ingsun pribadi arsa nyidra Wara Sembadra mahawaning Dirgantara Pati. Sendika mangestokaken dawuh kula Ya, badhe wiwitono siapa tindak ihan. paduka. Iya. Jurit. Seraga.
bawono adum endah angus papaning gagat enjang embun tumetes luhuring pasuketan lir mutiara sumebar ing permadani ulem anglam lami pangli ingkang waranggana tiningkah seblak ing sampur pura abdi badaya sumela wangining sekar manca warna sumerbak arum yayah aruming sang Danandaya kang ayasa taman madu gondo leng-lenging griya mangu kanduan remang mangambar gandaning sang nata dewa konges akarya gena sumuno kang cahya anawangi sayekti narendra musti kengrat ya mustikaning Narendra Tama Karaning Sun Wong Ayu Yayi Wara Sembadra ana dawuh napa nirang yen ndak waspadakake sajroning pirang-pirang dina iki solah lan selagamu beneh kalawan padatan nitik saka tepunging wimbo mewah njaiting netra maratandani kalamun ana bab wigati kang ndadekake sungkawaning atimu ibune kula sejatine ana apa slagaku ya kaya mangkin iki dudu karepku dhewe kok pangeran yen dudu karepmu dhewe banjur karepe sapa iki karepe jabang bayi sing tak kambut jroning angen-angen aku kepengin dahar badher bang sisik kencana pangeran kok ya elok temen pamundhutmu Yayi badher bang sisik kencana
mangsa para mangken paduka menggali. Ya ta iya, ibune kula yen pancen iku dadi pamundhutmu. Awit saka karepan si jejabang kang mapan ana ing jroning padhan pun kakang kang bakal ngupati ibune kula. Sembahku kang nderekake paduka pangeran. Niup saking kono amondong wara samudra. Penak iki. Sarsur anyang-anyangan. Kok anyang-anyang. Sarsur ku nek ora anyang-anyangan ora ono. Sarsur kok anyang, nek anyang-anyangan iki Saratrit. Lha kowe nang nggon sarsur iki kene. Kowe nang nggonamu, nek nggon aku sarsur. Kowe do ngrembug apa nang sing cerat-cerit sarsur. Wis dol nek iki sarsur kok anyang-anyangan. Ya men. KTJI. Apa kuwi? Kontes Tembang Jawa Indonesia. Nah iki jelas kalah nek iki. Kok iso? Kalah biaya mek maksudku iki tegese nek nggon kualitas aku cek wani nek nggon biaya mesti kalah. Kalau ning ora gelem kalah, Tro. Makili aku Jawa Tengah. Aku wong Jawa Timur. Iki sing gak iso diwakili ndi-ndi renek. Ngono. Bali. Bali. Bali iso mlebu iki ya? Sapa? Bali iso mlebu. Tulan margi ke ujung mulale. Iso. Bali. Iki daerah kok ya? Telaga kali. Nama siun ning amaya mangono. Mangono ki sinden, wedok ki mangono, nek wedok ki mangono. Nek lanang makater. Nek Bawin Makatir ya kok digagas wong aku urung sinau. Lah iya kowe Jawa Barat.
Wah, aku serba bisa aku. Oh iya. Iki apa Isa? Bisa kuwi. Bocake apa-apa kok nyandak kuwi. Lah iya. Wah, tenan Ngebehi. Wong esuk ngabehi Bringarjo ki sapa sing nyekel? iki ya. Bringarjo iku kuwi. Stasiun Tugu Kuwi. Piye to kowe? Dalam penyelah juri. MC plus juri. Hadirin sekalian, tiba saatnya peserta dari Jawa Timur. Inilah Bagong. MC pemaling kan? MC nenggon Ya sing gayane iki piye? ora nenggon MC nenggon wong mati, manteng kok. Oh. Iki nenggon nganu rak karo Cicilan ngono. Iya, auden sine kuwi. Hadirin sekalian, selanjutnya Bagong, wakil dari Jawa Timur. Suara Anda jelek karena Anda bagi urung toh. Kok kaya selak? Urung. Iki renek-enekane iki. Padok lara tenan itu tak. Kowe mek golek limpe kowe kok apa main wayang sewengi gagar otak. Tak hindari-hindari kaya ketemu Petruk iki. Ayo. Semanggi Surabaya lontong balap wono kromo mampir yem sepincuk hanya setali sayur semanggi enak lagi bong beli esuk wis wayahe simbok suruh nyawesake kinange jambe suruh kinange jambe suruh. Cukup. Jawa Tengah. Penyelai Dinilai dulu. yuridis. Nilai 200. Dipotong transportasi 75. 120. 120. Tadi pagi makan sarapan bubur ayam 50.000. 75. 75. Tertib mana gemen? Mana gemen? Mana gemen. Manajemen Sakarepe. Oh, Jawa Kak ya. Ini nek lambene kono mana gemen. 75. Di sini sudah 3 hari dipotong penginapan 80.000. Karena minus 5.000. ketik spasi Bagong kirim SMS ke 378. kuwi penipuan iku. Oh iya. 378 sampun wonten keparengipun Raden Mas Gareng. Pinangka duta pamungkas ingkang makili saking Jawi Tengah. Sumangga katuran midhangetaken. Nuwun kawula nuwun. ilmu iku Cengkok Gunung Pati ya ngene iki nak ngono. ilmu iku Pucung. ilmu iku Gandeng piringanipun risak. Peserta ingkang nomor Raden Mas Gareng dipun bres. Nilai menurut penyelidikan tembang halus saja penyelidikan karena kebanyakan ilmu biasanya wong kakean ilmu kedan Nek ora kuat. Nilai murah 500 lumayan. Kalau seneng 500 dipotong. Ada potongan. Jangan dulu, Sairus.
Aku ora nganggo krecek lho. Aku gak gawe krecek lho. Wel rong irus. Kancane rong bagian wis gegem lemper telu. Ditambahi roti kukus sitok ngampe aku njaluk sing ladeni dhewe. Enggak ngelingi kancane sing guri. Tek turah malah kepot min 50. Oke aku. Yang senang dengan gareng. Yang saya gareng. SMS. Tolong pendengar yang ada di rumah ketik Bagong spasi. Gareng. Aku. Ketik Bagong Gareng. Angno janggamu. Ngelbu. Tahu kena ketik gareng. Pokoknya sepelan mesti Ketik spasi gareng. Kirim ke 340. Kuwi apa, Tro? Pembunuhan teman saya. Pembunuhan. Nomorku. Ayo, ora apa-apa men mudah di Jawa Barat. Ketik spasi. Urung jaluk diketik. Di Jawa Barat. Engko nek Petro iki 289. Iya. Spasi to. Iya, engko nek ngirim kowe barang ra. es lilin mak. Jadi pamane kowe iki ora ngerti nggon TV kuwi pasno ngono. Rupamu apik banget lho bengi iki paesmu. Biasane paes dhewe ra karu-karuan. Lomba bubar. Nek rungso mayat kowe nyapa kok nesu kuwi? Peserta ra kena nesu. Terus nglakukan rambut. Jagalah Dan kuwi enak wong degul kali ngono kuwi. Kene kali percontohan nek kowe dodol ning kono lho. Aku seneng banget anak-anakku padha lomba menyanyi, padha nembang. Aja ming bapake ya sing. Kayak Semar Harjo Bobok. Yo sapa kuwi? Aja bobok para tuaku we bocah ora genah. Bleget uget hemel-hemel sak tulita kula ngaturaken pangabekti Ndara Arjuna. Iya Kakang Semar tiba sepadha-padha. Iyi, Ndara Arjuna, sampeyan kok rawuh mriki ngasta pirantos napa niki? Gus? Iya Kakang Semaran kabeh para punakawan. Iyi. Mbok menawa sira wis nyumurupi yen Towanci Ki garwaku Yayi Wara Sembadra katemben Anggarbeni. Garbini kira ya meteng lah. Inti ceritane iki garwane Ndara Arjuna ki Garbini. Garbini apa? Nek ora ngerti kalau tulisane. Oleh murah ngerti. Oh, ya. Nek saiki istilah iki wae nanggone garwaku Garbini duwe pamundutan kepengin dahar Badir Bang Sisik Kencana. Badir Bang Sisik Kencana. Sisik Kencana. Iwak. Badir Bang Iki kang aran Jala Sutra tampang Kencana kanggo ngupadi Badir Bang kuwi mau. Pikantuk saking pundi, Ndara? Mbok menawa ora lali. Iki peparingi Begawan Manika. Begawan Manikara menika tuane kaya samanipun garwa paminggir menika jebul Jala Sutra ya kuwi. Nanging ana bab wigati kang kudu sira mangerteni kabeh. Menapa, Ndara? Jala Sutra tampang Kencana iki sawijining pusaka kang ndarbeni wewaler. Oh, wonten wewaleripun. Nggih.
kalamun nggunakake Jala Sutra iki aja nganti pedhot benange nadyan mung sak lembar wae. Nggih. Kalamun nganti pedhot benange siji wae kudu tinebus kanthi nyawaning manungsa siji. Wah, menawi ical tampangipun sami mawon nggih. Nganti ilang gareng. Mula sing ati-ati. Dados menawi ical kedah dipun lintoni nyawa. Pedhot bolahe ijole nyawa. Wah iki padha njala ning karo nglakoni euthanasia iki. Kaya suntik mati njurane. Amang monggo. Monggo dipun witi nggih. Enggal-enggalan tuk apa kang Nggih. panyuwun karo aku. Engko do melu jolo kabeh. Diwiwiti Kakang. Nggih monggo, monggo Dur. Kowe kokono ngenekno iwake ben mlumpuk. Lah ya diopyak. Mboten asal. Kowe mau sik ta. Buka anak iki, bukaan. Apa? Apa kuwi? Laler kok ya. Laler ijo. Jemek. Apa enek segara kok laler ngene ya? Iki lho, Petro mau ora dodok ngono kuwi. Golek iwak kowe laler ijo nek gak sing hubung gawe Petro ku enak. Iki udah segara. Bengawan. Bengawan. Lah nek mosok enek laler. Kowe mau? Aku ora tau jolo. Aja petuk dulure. Tapi. Rama Joko Jolo. Sapa dulure? Sapa dulure? Yo mengastu nggih, Gus. Alon-alon. Kudu apa to ya? Wow. Nah, resa ganti kowe welek. Ora nyandra. Oh. Tenang sel, Gus. Ora nek sing iki oh gelar. Oh, gawe dhewe. Sik. Wis engko ndak bedahke. Kowe njolo ora? Gareng. Njolo kowe. Kok Petro kae. Mboten sagah menika gareng pun Oh, aja ngono, tumbak cucukan ngono kowe. Kowe iki kagem ndara lho. Iwak iki engko nek entuk kagem ndara nek aku ora tau sapa bengawan kok. Ora tau njolo kon njolo. Unane mak. Kanggo ndara semborot. Kok semborot? Lupuk. Sembodo kok sembodo. Lupuk gurame. Lupuk. Lele. Nek Blur. Rama jegur. Bleng. Ayo kowe ngewangi dioprake kono ben mlumpuk. Lagi kae. Iku bau-bau kae. Bane kaya. Wis mlumpuk. Wasis. Gareng wasis. Jala Sutra tampan kencana mikir Ratnala kuwi gareng. Ngingi Prabu Pandhu pergolongane kang silem madyaning nyawan kanggo Andyakroda rajut rantas tampang kendang dadal mawon Jala Sutra.
Ya kayak wae. Wong pinter kan. Iwak kok. Reng. Iwak. Ora entuk nya gentanan kowe nya. Sik didelok sik. Kemone wae gedhe kok. Kene. Obah-obah gedhe kok iki mau. Anu culke dibalik pinter bae genten Petro. Lah nek anu aku apa piye nek kowe ora entukne? Ya kowe ya oleh. Nek ora entukne. Lho. Ngapa, Tru? Ora apa-apa. Bedah kok. Piye? Bedah piye? Iki lho. Lho. Jalane bedah. Waduh. Tebusane iki jauh ndoro. Gus. Jatur ke ndoro. Bedah jolone, Gus. Jagat wasisaning Bathara. Gek kepiye no iki Rang? Badir bang sisik kencana nangis. Umurmu kok Ngaten nggih. Nggih. Kakang Semar. Nggih, terus pundi, Ndara? Jungguh kelawan apa kang tak dawuhake. Nggih. Aja meneh bedah. Nadyan mung pedhot nangis siji wae. Nggih. Kudu dilebus kanthi nyawaning man. Aduh. Aku ora bisa mutusi masa borong Kakang Semar. Yo ya dipaksa-paksa aku marawe sama emah aku ra iso. Ora hati-hati. Ya pupung cek esuk, Tru. Kok kapan Tak ukur gawe jugangan. jugangane sak pira ngono lho, Truk. Kok kowe tegel karo aku, kowe mau sing marahi Aku iki ora tegel ning wong iki jolo. Bojomu kan bobot ora. Mangsa borong Petro Bagong. Aku ora mentolo mateni kakangmu Kakres. Mangsa borong. Ya wis Reng. Kapake. Piye ta mau iki kok? Kek kaya nangisi bojone sing lunga. Apa bojone jenenge Sik Sri kok minggat ki? Aku mbok tinggal ning Holland. Sri Indang Mulia Sri. Ya wis Reng. Ngene terus. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 bondo. Menungso iki mung iso mbudidaya ning kabeh sumarah ana ngersaning Gusti Kang Hakarya Jagat. Terus kuwi ya do tegel dipasrahi kon midon aku ngono apa piye? Kowe njaluk dipateni alon po cepet. Wis togong kok kejemen ta kowe. Nggone sekringmu kan ndi to tak bethote. Ora ndang matek mati. Terus. Aja tegel-tegel terus. Kuwi apa terus aja. Ditaleni dibanduli barbel. Talenono sik, talenono. Ya ning kuwi dukno sik. Angel. Dukno sik. Iki lho talene juken sik. Nah, Kowe iki dorante welas karo aku napa piye? Aduh, kok cekit-cekit iki opo? Ndelepe ben suwi kucire sing tak anu. Dadi iki kok nek mableng, dhek kan mak blukuduk. sing cethok iki nek iki dicegurke. Dhek sing coklek gurune sik mengko ketarik. Wis kowe tegel karo aku. Ya teko rono Reng. Sing kowe tegel karo aku tenan. Iki tugas ya, Kang. Ya saiki ngene ya. Kowe iki jane nyawa terus. Rumah nibani ndasmu pecah pisan kok. Kok wong kok enak-enak. Ane kaya ngene iso kok ngawur ae. Kang, piye Reng? iki ngene. Gandeng rawureng iki engko aku arep mbok kapake. Cegurke bengawan. Mati mesti aku. Wong ora iso nglangi to kowe. Ya ora iso nglangi. Monggo iki mbok sediani tali. Heeh.
Wong ora mbok sediani tali wae aku mesti ya ora iso nglangi. Wong kowe uripe ya mati kok. Kok urip mati. Luwung ndang mati sisan. Jempole. Saiki sing rata-rata ki angger tahanan ki sitalene jempole. Putra. Ngirit bahan tali ki ya mek jempole ngene wae. Ya engko pamane aku wis mati ya, Truk ya. Heeh. Aku tak weling karo kowe. Wis sing terakhir welinga. 3 dina, 7 dina, 40 dina ki aku ya sajen ana. Engko tak goleke sirkuler. Pangane renek kok nyajeni. Engko njaluk sirkuler. Aku wis mati tenan ra ya ora kabotan ta kowe. Ora. Ingkung. Ya, Ning dipilih wae ya. pilih piye? Ya dodo mentok sak suwiwine. Ah, kuwi malah enteng. Pupu gending sak cakare. Kuwi ya katut. Katut. Wis saguh kuwi name kuwi wae. Ndak sak gulune. Heeh. Mbok pitik kabeh nggo neladung kowe ngono. Arep mati kok jalukane sing dipangane renek kok nyajeni kaya ngono. Kowe tinimbang aku dosa kowe nyegura dhewe ya. Nyegura dhewe ta. Aku sing arep mangkat nyegur ki. Ora adem. Latihan sik ya. Kowe jegur. Latihan sik engko Ndasmu pasno watu reng, dadi ndang ndas, ndang iso maksek kowe ngono. Alon-alon. Engko nek teko kono kirim surat ya. Walah ana yuyu. Piye? Ana yuyune. Endi tak pangane mentah kene nek pancen. Wis Iki malah iki sedih rasake lemu arep jegur, kowe malah ora anu alon-alon lunyu lho. engko tekan kono. Kok SMS ya nek wis teko kono. Nek rada ka ya kirim freksimil wae ya. Ngono kok dadak. Alon dadak. Alon. Nggono raras ing tepining ngawan swilu kanggo nggih Dewi Bratasaya. Mulat ana wujudan kumbak kumbul tandya mangsah semedi sinedhot kanang kang andupara kentas ing gegisik kelurah nala gareng. rasane. Wah. Jebul kasuwargan ki ketok sepi. Cemplungke Bengawan mati aku. Loh. Ana widodari. Apa kowe lali to? Paduka widodari to? Menawa aku iki bendaramu Bratajaya. Ndara Bratajaya. Iya. Lung mati aku. Paduka kok wonten mriki menika nalaripun dos pundi, Ndara? Mangerti yo Gareng. Nah nggih. Aku tekan kene iki dicitra maling Aguna. Narendra Anjang Kripik Prabu Pandu Pragolomane. Dipun cidra? Iya. Kersanipun badhe dipun menapakaken? Arep dipek bojo ngono kok. Oh, lajeng tiyangipun wonten pundi sak menika, Ndara? Awet aku njaluk bebono Bader bang sisik kencana banjur sulup ana kedung kono kuwi mau Gareng. Oh, nggih. Ngupadi Bader bang sisik kencana. Iya. Kangge nasib niku dhewe-dhewe kok, Ndara. Banjur nalare kepriye? Nggih mergi nasib kula sing lagi ala. Kula menika nderekaken keng garwa nggih Ndara Janaka. Oh ngono. Ndara Arjuna menika pikanto silian
Jala Sutra Tampang Kencana. Namung pawaleripun Jala Sutra Tampang Kencana menika bilih pedhot wenangipun utawi copot tampangipun ijolipun menika nyawa. Kula jala kula cemplungaken ing Bengawan Krubyuk Gendel. Entuk iwak kuwi Gareng. Kok iwak? Raos kula niku mbodi cokot boyo napa ketanggor dangkel pring. Kula geret ngeten kok rada abot. Lajeng lon-lonan kula geret mentas mboten wonten ulamipun. Namung jala rantas ndara. Ndara Arjuna duka pun pasrahaken bapak kula Semar. Bapak kula Semar mboten tegel kaliyan kula, Petruk kalih Bagong. Ingkang penutus supados midana kula. Kula pun tangsuli kaliyan tali cemplungaken wonten ing Bengawan. Lah kula pun mboten enget menika keli. Lah kok ngertos-ngertos dumugi wonten mriki menika pinanggih kalian paduka menika ingkang tetulung kula sinten? Yo aku iki to Gareng sing gedhe pangapuramu. Nggih. Awit dawuhe Pangeran Arjuna. Wah, nggih mboten napa-napa wong Dara Janaka niku nggih namung napa netepi pawelingipun Begawan Manikara ingkang wonten wewaleripun perkawis jala menika Ndara. Mangerti yo. Nggih. Kae ana busana enggal nggonen wae. Lah nika busanane sinten? Kae busanane Prabu Pandhu Pragolomane. Sampeyan niku arep gawe geguyonan kalih kula napa pripun? Kula niku mung batur kok kon nganggo sandangan kaya ngono. Ora kok Gareng. Niku kedah kula nggih. Iya. Oh nggih. Ning mboten malati nggih. Rondong payung-payung mendunge wong ngotopo arep apa sidata menika nggih Ndara. Apik banget Mas Sinten Berlian. Mpun napa dereng niki? Wes Gareng. Rasane kayane kok urung komplit ta iki. Kawujudanmu wis kaya ratu. Kados ratu. Iya. Mengko yen ana apa-apane tak pasrahke kowe Gareng. Oh, ngaten Ndara? Iya. Nggih, perkawisipun mangke kula ingkang tanggel Ndara. Iya. Nek ditakoni mengke kae-kae paduka dadi bojo kula ngoten nggih. Prabu. Ah nggih. Pandhu Pragolomane kang kebos lairanipun. Sinten niku? Iki agemaku. Sapa? Kuwi darbekku. Topong kencana kuwi. Aja ngamu gawar. Iki duwek-duwekku dhewe. Hah? Duwekmu piye? Sebatro. Lho kowe kok nambuhi karo aku iki piye? Kowe kuwi sapa aku ra tepuk. Lah. Urung kenal.
Urung kenal Sembadra. Ngerti ya Sembadra ki garwaku. Hus. Kuwi calon bojoku, garwa Prameswari ing Anjang Gripik. Sembadra. Lho, garwa Prameswari ki ratu to? Ayo. Ratu, kowe. Aku ratu Anjang Gripik. Sandanganmu kaya wong ucul kok ratu. Ratu Anjang Gripik ki aku. Ojo ngawur gawar. Prabu. Apa? Ayo. Pandu Pregula Manik ki aku. Aku ojo ngawur gawar. Kuwi adem aku. Aku wah. Piye kowe sing ngawur, kowe sing ngawur gawar. Ratu ki aku. Nek titikan kaya ngono kuwi pemulung kuwi. Ratu ki ngono. Tandung. Tandung. Tandung tak. Kowe seneng karo Sembadra? Iya. Boyongen yen bisa. Nah, boyong ngono mau-mau kaya ayo Yayi, tak ban cindhane tak bopong ngene praja Anjang Gripik Yayi. Piye? Kapusi kowe. Ayo. Langkah. Ojo kamu kowe. Ayo. Ayo tanding aku. Wah, ora ikut. Ayo. Oh, kakak ajar. Ayo lekani atiku. Orang gondros piro kowe? Ki, nampek pokteni Pandu Pregula Manik nyengkelan padha sanalika. Mati kowe. Waduh. Nini Dewi Sembadra dawuh kukulun Kulun Bathara Soma ya dewa kaendahan kang aweh rasa sengsem. Mangertiya Nini, putramu besok bakal dadi kekandangan ingsun. Manitis ana ing Ngarcapada Nini. Wis ya Nini, ulun bakal enggal-enggal manjing ana ing putranira Nini. Suja kukulun Ndara Sembadra iya kepiye sampun ngantos ngriribeti lampah mila monggo klatri manjing wonten ing kancing gelung mangke kula badhe tumindak Ndara.
sinuwun. Sapa? Kowe iki sapa? Paduka menika pangling to. Kula menika warangka Anjang Gripik lan menika para prajurit andang kula sing. Menika Oh iya. Sing gedhe pangapuramu ya Jaya, aku lali. Kok jo kados pundi to sinuwun? Lah kowe kula menika Krida Darma abdi padu, kepatih padu. Iya, Mas Krida Darma ngadeg kok. Kabeh padha ngadeg. Ngadeg ora apa. Sing gedhe pangapuramu. Awit jalaran suwe ninggalake Praja Anjang Gripik, aku ki nek kepethuk sapa-sapa sok lali. Nek ora Dewi Wara Sembadra ki kabeh ki lali. Lajeng sakmenika kabaripun kados pundi? Pancen direka daya kanthi apa wae angel Dewi Wara Sembadra. Lajeng becike diluruki, ditaker wareg, dijaluk dipasrahke ora. Nek ora dipasrahake rebut kanthi srana peperangan. Piye? Mulai mekaten sumangga kula ayo mawon. Kula nyalek Anggara. Sinun. Mriko sinun. Pindhaipun mriko. Ketuane iki aku apa kowe? Nggih Paduka. Nek ketuane aku kowe melu aku. Ayo. Ayo. Ngaridanan Jaya maturing raka Yayi Arjuna wonten pangendika ing adhawuh Koko Prabu pirang-pirang pisowanan godhang anggonmu marak sejatine tindak ngendi wae Yayi Arjuna pun kakang lan para kadang Pandhawa iki padha bingung ngumpadi jeneng sira jare murca saka kasatriyan Madukara kok jebul tinemu ana kene Duh Koko Prabu Sri Bathara Kresna pramila sawetawis wekdal kula mendra saking kasatriyan Madukara awit mituruti menapa ingkang dados pamothaipun Yayi Wara Sembadra ingkang katemben ngidam kawuran kepengin dahar Bader Bang Sisik Kencana Koko Prabu. Yayi anggonmu ngupadi Bader Bang Sisik Kencana kuwi ana ngendi? Wonten ing Bengawan Swilu Ganggo Koko Prabu. Weh ladalah. Adikku wong jlonet, wong sigit permadi. Sliramu iku jejering satriya. Nang kok jebul landhep bengkol pamikirmu. Sing diarani Bader Bang Sisik Kencana iku mung mujudake pasemon. Saloka tawa kekudangan Yayi. Lajeng werdinipun Bader Bang Sisik Kencana menika menapa Koko Prabu? Iku mujudake angen-angen utawa kekudangane garwamu Yayi Wara Sembadra. Amarga ana guwa garbane Yayi Wara Sembadra iku cumandhok Sang Hyang Bathara Soma. Putratmajane Sang Hyang Pancaresi kalebu wayah Sang Hyang Wening. Iku dewaning kaendahan. Yayi wonten dawuh Koko Prabu. Ora iki
Punakawan iki adate papat kok sing siji ora ana ki ana ngendi? Rapat. Gareng ana ngendi? Rapat sing budal iki inti. Komplit. Temane gareng ki ana ngendi? Waduh, mboten mresani acara televisi kula wi. Anu, ingkang dipun angkut mawi kendaraan terang bulan niku. Ambulan terang bulan kok mobil kok ambung-ambungan ki kepiye kowe iki? Omong karo wong tencuwek ki pancen angel kok. Coba Petruk kowe matura. Kowe sing iso gareng ana ngendi jatine? Nggih pangestu panjenengan Sang Prabu. Nggih, wekdal dinten menika pejah. Lho. Lah kok iso temekeng tiwas kuwi piye karepmu? Nah, menawi badhe ngertos jangkeping lelampahan, jendonge kowe mau. Kowe ndak ora omong engko. Nggih. Sing ya. Ngaten jinuwun, rikala wau Ndara Arjuna anggenipun pados Baderbang Sri Kencana mawi Jala. Menawi wonten benahipun setunggal ingkang ical, pedhot ya. Ingkang pedhot menika ing Jala kedah dipun pejahi. Akel res inget rapet Jala nala gareng benahipun ical. Pedhot ilang. Pedhot. Mila menika wau gareng kedah dipun pejahi. Malah sing jegurke kula kalih Petro. Nah niki Ngaku kula. Kula bleseke. Bleseke ten segara. Nggih, jauh dalem. Mungatasi Jala wae kowe tega karo sedulur. Aja galu-galan yen to gareng mati aja takon dosa tak blithuk sirahmu kowe. Mangke rumiyin Ndara, kula menika namung tenaga pelaksana. Nanging pimpinan produksi menika Ndara Janaka menika ya. Iya, kula menika namung dipun dawuhi instruksi dari atasan. Kowe sing kebangetan Janaka. Blithuk ki mawon. Tega karo abdi kang kinasih. Edan. Sejatine bener apa Kang dingendikake bendaramu Werkudara? Amarga Yayi Arjuna wektu dina iki wis kajlomprong luput. Kadang Pandhawa ora dikeparengake dak siapa meneh miloro marang para abdi kalbu Punakawan. Yen kuwi kelakon para Pandhawa bakal tetel kasatriyane Yayi. Koko Prabu. Gunaken kampatan Koko Prabu. Lah dalah jagat Dewa Bathara bakal ana ridho apa iki? Pate Sucitra. Nuwun wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Lan sira Surata. Nggih, kula wonten dawuh sinuwun. Sowan sajak mengkuwi gati ana apa? Nuwun inggih. Ngaturi kadiwasan sinuwun. Sajengkaripun Gusti kula Raden Harjuna ing taman Madukara wonten Duratmaka ingkang nyidra Gusti Ayu para Sembadra. Yayi kaipe piye? Menapa menika wonten gegayutan kalian ingkang sampun kula tindakaken menika Koko Prabu. Iku ana gendeng cenenge Yayi lan iki mujudake ridho kang kudu disandang dening para kadang Pandhawa. Yayi sami aji Kados pundi Koko Prabu? Mbok pilih mboten namung menika godha rencana ingkang sinandang dening para kadang Pandhawa Yayi.
Nah, rak tenan to. Siji durung rampung wis teka. Panggoda meneh. Sing wis padhakake pengagemi Kanalendran. Sopo jejulukmu, Kresna? Lah. Iki mengagem busana Kanalendran. Sopo jejulukmu kok wis wanuh karo aku? Ngerti aku Ratu Wicaksana. Ditepungake aku Prabu Pandu. Wong karo jenenge wae lali ku arep ngaku ratu. Pragula maneh. Nggih. Kula nggih kesuwen. Nek ratune lali. Kula nggih kesuwen sinuwun. Iki ana ratu ora ana bolone. Endi bolomu? Prajurit! Sikep siaganing gegaman ya. Sengko! Ana payu-payu brui batang sayuta. Oke, Bos. Thank you. Iki prajuritku, sumurup ta kowe? Janaka, kowe dadi seksi. Ya, Tekaku mrene iki mung bakal njaluk Dewi Wara Sembadra. Mula sing duwe kowe ta Janaka, ulunga kinarya garwaku, Dewi Wara Sembadra kena mbok jaluk nanging yen wis pecat nyawaku. Prajurit! Ojo mung siji kowe, royokan tunggalmu ndi? Iki Pandu Pergula Manik tandang Sen aku menang ora kondang. Ayo iki tanding ngono,
Petro. Lho, kowe lah. Kowe iki ana ngendi kene? Wah. Ajre. Lho, kok wedi ngopo lho? Iki ana parigawe. Sendika. Sik lho kok sik to. Sendika kan ning endi kok? Iki ana parigawe sing iso ngrampungi kowe. Kowe dadi senopati ya? Iya, panjenengan iki gojek terus ngrampungi Sang Prabu Pergolamanik kae lho. Wah, menika panjenengan nyiksa kewan jenenge. Lho kok nyiksa kewan? Wong para pepundhen kemawon kawon kok lajeng kula ingkang kedah majeng. Lajeng ginanipun menapa para satriya ing Pandhawa demisioner ngaten badhe vakim. Wah, enggak bisa dong ngaten menika. Ya ora kaya ngono. Para pepundhenmu Pandhawa kae pancen durung timbang yen musuh Sang Prabu Pergolamanik. Sing ndak wawas iki mung kowe. Wis to, dadi senopati engko aku sing tanggung jawab. Dados senopati. Iya. Gentosi sinten? Ayo ora genteni sapa-sapa ya kowe maju dhewe ngono. Mboten wonipun wonten senopati lajeng biasanipun menawi pinten taun pun gantos malih sinten kula. Kula gentosi sinten ngoten. Iki ora genteni sapa-sapa. Kowe senopati sing mirunggan. Nah, senopati ad hoc. Nah, sing khusus. Aku. Iye. Senopati Pamungkas ndak wawas ora ana liya kejaba kowe Petro. Menawi panjenengan sampun dawuh kados mekaten, menapa kepareng kula nyuwun gungan. Wis darbe panyuwun apa? Menawi kula saged mimpang kalian Tandu Pergolamanik menika, Pandu Pergolamanik. Menawi nandalem menawi Petro Tandu. Kula menawi saged mimpang, nyuwun gungan keparenga kula anggadhahi kutuk turuning ayam cemani. Lho. Aku kira ingon-ingon pitik kok. Masa panjenengan mboten ngertos. Nuwun kutuk turunipun ayam cemani. Iya, aku ngerti. Karepmu kuwi ngerti aku. Ayam kok. Nek matur ki ora usah soro-soro. Lho cirewanci cuplak andeng-andeng riti. Marine nek wis mati. Untumu sing dhuwur glak-glek arep copot kuwi. Menika? Ya, menika asli kok. Dereng kula gantos. Jere palsu. Mboten, asli menika. Ya menika pikantuk griya, pikantuk mobil ning gara-gara menika. Aku tanggap apa sing tok karepake. Ya, mengko bakal ndak paringake putraku nang milih sing endi? Ragil. Oh, sing ragil. Iya, bungsu. Iya, Prontowati bakal ndak paringake kowe. Nggih. Muga-muga lestari nggonmu bakal garwa putraku. Donga pangestu nandhalem kula sun rinten kalawan dalu. Ya. Kula atur sanes sampeyan kula rampunganipun. Pak pangestoni Petro. Dereng ngendi? Kowe kok ngarani awakmu dhewe? Lho, ngarani awakmu dhewe aku ki ratu. Jika bakale ora ketok potongane iki. Kowe ra nyawang busana sing tak agem. Alah, sandangan ki mek sampiran kok mbok ya ora usah kementus. Apa nek busanamu kaya ngono njur marai blereng ngono apa aku? Hah, Sang Prabu, Sang Prabu. Pangger ketuk wong edan iki. Wah, nek ora edan ya ora dibayar ya kepiye kowe iki. Nek mek sandangan kaya ngono durung ketaman pusakaku Pamungkas. Apa? Apa milih sing iki? Bosek. Terus kowe ngalang-alangi lakuku. Iya, kowe dadi pepalangku ki karepmu arep ngopo? Saiki ning tanganku saiki. Ayo. Nek mek kaya ngene iki aku ora tegas. Kowe tegas apa? Ya ora. Ah, kene padha ora tegas, mbok ora usah kibir. Adu arep karo senopati saiki. Ya, ora urung dibuat. Kok sapa senopati? Ki. Lho, sing dadake senopati kowe iki sapa? Sang Prabu Bathara Kresna. Apa kok mutah-mutah kowe? Guyu mutah-mutah. Carane mutah. Guyu ta ki mau? Oh.
Kresna dihapusi kowe. Kresna ki sugih wicara. Sugih wicara mung imano karo nyawamu nek kowe didadekake senopati, kowe gelem sapa sing mbok adepi sawangen. Dipikir, dinalar. Apa? Kowe ngerti sing jenenge Werkudara? Ngerti kekuatane Werkudara? Ngerti. Janaka ki jagone dewa. Ya, karo aku tintrim melayu keplayu. Apa kowe iki mbak wis rasa melu-melu? Ora iso. Kowe iki nek aku ngalahke kowe urku tahu gede. Dewi Prampawati bakal diparangake aku, putrane Sinun Prabu Bathara Kresna. Entuk kaya ngono. Ambok tombok temban tak rewangi nek iki. Piye? Saiki upamane. Ya. Kowe murungke nggonmu dadi senopati. Nek mung sak Prantawati, aku nyaguhi 2, 3, 4, 5 tak anakake. Wah, kuwi pleboy jenenge kuwi. Lho, wong tresna iki aja njur tok pandenge dume rupane padha, gathuk ngati keplok ing rasa. Kuwi sing larang regane, Nyuk. Rasa aja so ngono to. Ya ben men luntur kok kowe. Ayo piye? Ora iso. Nung kula nyembah drama aku. Ora, kowe kudu bali. Ora iso. Anda telah menyaksikan acara pergelaran Wayang Orang. Persembahan TVRI bekerja sama dengan Sekar Budaya Nusantara.